Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumintuning pudyastawa awit paring dalem Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih mugi tansah nunggal sajiwa wonten ngarsa panjenengan sedaya lan kula Waradin sagung keluarga Rahayu Widodo. Para sepuh pinisepuh ingkang binektenan, keluarga ageng Bapak Jatikusumo ingkang minulya, para tamu kakung miwah putri ingkang sinuba ing Sukabasuki. Puji syukur konjuk saandhap pepodo dalem Gusti Kang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Awet kanthi kanugrahanipun panjenengan sedaya lan kula saged makempal wonten sasana pahargyan ngriki kanthi widodo kalih sagung rubeda. Langkung rumiyin Bapak Suwarsana sekalian ngaturaken wilujeng rawuhipun para tamu sedaya saha wilujeng lenggah kanthi mardikaning penggalih sinambi hanges treni tata cara ingkang rinakit. Aturing kauningan ngaturi kauningan bilih ing dalu menika anyarenging dinten Senin mangut rati Bapak Suwarsana ngaturi magut ratri Bapak Suwarsana ngaturi rawuhipun para tamu sedaya langkung keluarga ageng Bapak Jatikusumo sekalian karana arsa ngawontenaken tata cara midodarinipun Rara Rengganis miwah paputranipun Bagus Ajikusumo. Hanetepi rerencaning tata cara palakrami jumbuh pranataning adat Jawi. Ewadene rawuhipun para tamu kaajab kepareng-paring panjurung donga lan pangestu dumateng Bapa Suwarsana sekalian jangkeping atur kula. Paringipun angsal-angsal ugi tinampi sawetahanipun saestu adamel renaning manah lan saya rakeding kekadengan. Raketing kekadengan. Mugi Gusti paring leliru aruping kanugrahan ingkang matikel-tikel. Pungkasaning atur mawantu-wantu panyuwunipun Bapak Suwarsana anggenipun hamangku gatri mugi saged lumampah murih saged lumampah kanthi gangsar lancar datan manggih saunggas setunggal menapa. Ugi paring pangustunipun para tamu mugi handayaning dhateng calon penganten kekalih temah saged estu nampi wahyuning Gusti arupi manunggal jodoh sejati. Boten kesupen Bapak Suwarsana tuwin Ibu ngaturaken agunging panuwun awit para tamu sampun kersa halenggaraken wekdal ngetehaken salira rawuhing pahargyan. Salira rawuhipun pahargyan midodareni dalu menika. Langkung peparing pambiyantu menapa kemawon saha igung patikel. Ingkang dadosake tata cara lumpampahan kanthi premati, Bapak Suwarsana sekalian boten saged atur leliru menapa-menapa. Kejawi hangung asung donga pamugi, mugi sedaya kesaenanipun para tamu Gusti paring
leliruping kanugrahan ingkang sakalangkung ageng. Salajengipun Bapa Suwarsana tuwin Ibu ngrumaosi bilih anggenipun nampi rawuhipun para tamu kathah sanget kekiranganipun. Langkung lampung bab Subasita tata krami hanampi tamu tasih rumos tebih saking bener lan pener. Mila lumantar kula nyuwun agunging pangeksami. Mawantu-wantu panyuwunipun Bapa Suwarsana sekalian garwa, mugi-mugi para tamu kepareng lajengaken lelenggahan hastreni tata cara puruhitan niwah midodaren menika ngantos paripurna mangke. Kula pribadi ingkang kapiji ugi nglegana kirang trep anggep kula ngronce ukara angrakit basa, kula ugi nyuwun samudraning pangeksami ing wasana nderekake wilujeng lenggahanipun. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar Ibu. Asli Jawi nggih, Bu, jenengan nggih. Ha. Ayo, wong Jawa nek maca basa Jawa kadang malah angel nggih. Nggih. Wong Jawa kok angel. Bahasa Indonesia malah gampang nggih. Basa Jawa iku akeh klerune mesti. Ning mboten dados menapa. Luwih kleru sing ora gelem nyinaoni. Ngoten nggih? Klerune panjenengan luwih kleru sing ora gelem nyinaoni, ora gelem ngudi. Menika kleru. Nggih. Terus kadosipun panjenengan Mas tembungan iki kaya aneh, kleru. Raketing, raket celak nggih, keket, raket. Kekadangan itu pasederekan. Nggih. Magut ratri niku yo. Apa iki magut? Magut ratri menapa, Bu? Ratri mah siang pantoro ratri among cipta bukulon siang pantoro ratri menapa menika? Ya tengah wengi magut ratri mancing dalu ratri mau dalu nggih. Siang ratri menawa dalu nggih tengah wengi. Nawi kangelan tembung-tembung ngaten menika nyuwun pirsa kelan Masus. Ya mesti ngerti ya kerep dienggo nang tembung ketoprak wayang sering dipun agem nggih. Magut ratri nggih, magut ratri. Leres Masus. Magut ratri tengah wengi niku nggih. Biasanipun midodareni menika panci dalu. Dipun adani ba'dal isya, biasanipun ba'dal isya. Mangke wonten acara meninipun sampun nate pun jlendraken nganen Rama Pras. Ana tilik-nitik ngongak sentonge manten. Sing diaturi ngongak mesti piyayi putri, calon sedulure kula Maraspa lan sanes-sanesipun. Nggih. Ora sing piyayi kakung ya melu ngongak mboten usah. Sing piyayi kakung tetep jaga ngoten niku, ngoten nggih. Nggih. Menika wau acara pambagya harja radi rupek, radi kathah. Nggih. Radi kathah. Pun inggahaken Mbak tasih wonten wekdal. Nggih, pasrah. Yo nang kene ya ana padha wae ana pasrah manten, calon manten. Pasrah arep apa? Pasrah marang calon mresepuh kersanipun dipun paringi wewarah. Wewarah piye besok anggone ngembat watang mangun bebrayan nggih, nata bale somah. Nggih. Nata bojone kok piye? Kok bojone kok ditata nggih. Kewajibane wong omah-omah piye? Nika
Samenika atur pasrah meh sami. Namung wosipun benten. Menika mangke dipun tambahi upami ingkang kula aturaken kirang nggih bagenipun wosipun masrahaken calon pengantin kakung saperlu nyuwun wewarah. Saperlu nyantrik dhateng calon rama mersepipun saha nyuwun wewarah. Dos pundi anggenipun mangun bale wisma mangke. Ngoten nggih. Pami tasih wonten ingkang kirang saged dipun edit mangke. Pun mangke kula aturaken ingkang mboten PDF mawon kersanipun saged dipun edit. Monggo sinten malih nika ben rampung. Oh monggo Bu. Nika atur pasrah. Majeng nggih mon nggih Bu.